yen pinuju aku ana ing Praja Medang uripku pikaijenan tansah nandang siksa batin babar pisan ora ana sak glintiring menungso sing bisa nglipur sak jroning atiku nanging beda yen to aku mapan ana ing Karang Pradesan rumangsa bagya mulya adem lan tentrem pinangka jangkepe Sarapati ana ing sisih Kanjeng Pangeran Darmawas. Dia menapa panjenengan dibanyak kados semunipun panjenengan nggih pembaharan babagan kawiwitan menapa Sarapati yen tak tutup-tutupi perkara iki ing Gusti bakal tinamtu mula kanthi iki aku bakal dosa pedang lan murawari saben pendak setahun sepisan dianake perang abad perang iki duwe ana rampungane saka pangandikane Kanjeng Rama supaya perang kasih dianakake di desa antarané medang lan murawari aku tak utus dene Kanjeng Rama ing supados supaya aku didhawuhan lawan Mahadéwi putri saka Murawari mongko wanita sing tak tresnani mung sawiji mung Sarapati sing dadi telenging ati
barang. Pirang-pirang kawan Kanjeng Rama. Bisune maksud lawan batinku supaya aku didawan lawan mati. Ora dadi apa Sarpati. Sesuk-esuk barengi plekek ing surga. Aku bakal didawan lawan mati. Nanging iki dudu saka kengapanku Sarpati. Uga dudu saka mersane Kanjeng Rama. Mergo iki saka ucapku Sarpati. Apa wis tok pikir ing atase kowe anake wong desa tresnani putraning pengayuman. Bebasan ora bisa luntur dening pituture wong tuwa. Kowe tetep bacuk mergo tresnamu banget gedene karo Pangeran Dharmawangsa. Nuwun pangapunten pun pangen kados malah. Kula tresna saestu kaliyan bacuk Pangeran Dharmawangsa. Yen pancen Jawata wis nggarisake Dharmawangsa mesti dadi jubunmu. Mbok menawa bakal bisa bali meneh sesandingan lan kowe. Nanging yen pancen Jawata ki wis ngersakake kowe antara Dharmawangsa ora bisa nyawiji, aja gelo atimu. Rapatan terus kunjungi Kanjeng Pangeran Dharmawangsa lalu Perkara katresnan wae kok tok rewangi nganti arep korban asina. sakit bisa sampai. Ya, Sarpati. Yen pancen ajeng niatmu kepengin ketemu lan Dharmawangsa, tak wenehi cara iki mbok menawa bisa kanggo sarana kowe bisa ketemu lan Dharmawangsa. Nek kowe gelem lumaku nesta nanging utama gelem kowe nylamur laku aja dandan kaya wong padon nanging dandana kaya dene bocah lanang. Nggih. Mentala apa ora? Sinaos alat kados kula sagah anggang wae makan kula saged saingan malih
yen pancen gelem jenengmu Sora Patmi kuwi diselehke kowe nganggo jeneng samaran Joko Loka. Iki sing sepisan. Sing angka loro gelem kowe mbarang. Barang. Barang nopo niku Bapak? Barang kentrung ngepasi dedaupane Pangeran Dharmawangsa lan Mahadewi. Sing kula kalesi Bapak kula saged Bapak. Lek-lekmu paranono, ampirana, jaluk ana tulung jakan barang kentrung pas mantenan. Kula badhe sana Bapak. Nah, paranono lek